Aku bisa aku. Alah aja cedek-cedek Kok iso muni jebul Mas Percil ganteng jare. Gimana? Ayo sing manise silang opo kene sik. Ayo kecepet. Tak. Asik. Oh, mesti ngono kuwi lho sosok ngombe obat tak campuran. Akan suci untuk laki-laki. T tetap suci. Saya adalah komandan Klepon Peleton Nah. pasukan masuk dalam basiran. Nah, ini sing bener. Budaya Jawa. Ngaturi rawuh Cak Percil CS. Monggo kangge pakurmatan pun naturi serampat mawon Mas. Monggo dados. Kok wis kuwi lho. Sun Mas. Jogetmu po enak lho Mas. Aku ki adike tukang son lho ketika iya. Awakmu ki. Nggih. Kuwi lujeng dalu mak cange. Nggih. Wilujeng dalu Mas Percil sami sehat. Sehat. Alhamdulillah. Meskipun menggis-menggis kula luar biasa dalu niki napa malih teng daleme Bapak Kartono. Notokar niki. Lah kok muwalik Pak Kartono. Pak Kartono Utawa Mas sekeluarga. Mas ya. Mas Kartono. Mas Kartono sekeluarga matur mbah nuwun. Nggih beteke acarane niku kitanan nggih. Nggih. Kitanane Pak Kartono. Lho putranipun. Putrane Pak Kartono disunatne karo Pak Kartono lho Mas. Lah iya to. Duwike sapa sing nggih sunat?
Duwe Pak Kartono. Lah nggih, mriki niku wilayah kula mriki niku. Wah. Kala wingi kula teng mriki niki nggih wonten tamu-tamu undangan nika. Wonten Pak Dewan kalih. Tapi rong ngundang mbuh wong enek ora. Oh sambar Mas Harto yo. Rawuh. Mas Harto kabeh komplit rawuh. Dalu punika acarane syukuran kitanan putrane Pak Kartono nggih menika Mas Aktar kalian Mas Raka. Leres. Lagi ngoten to? Nggih, leres Mas Percil. Sing sunat sapa? Aktar karo Raka. Anake sapa kuwi? Anake Pak Kartono. Lho apa mungkin Pak Kartono ndek anak? Le meteng piye? Iki lho anak iki lho bojone sapa to? Ibu Tamisih. Sapa jenenge? Oh Mbahe Bu Ismaswati. Bu Ismawati. Ismaswasti. Alah. Ismawati. Ismawati. Puskesmas. Alah. Lah iki lho angel iki lho kok angel iki lho. Bu Ismawati. Wong kula niku pun tepang kok wilayah mriki macange. Wau mlebet sampun daharan komplit. Apa ae? Dados mlebu wis enek apa ki soto. Terus rawon, sate, empek-empek. Apa enek empek-empek barang Iki rencana. Enake lalapan sian sementara. rumah saku mau ning kono ya eneke bandeng, iwak empal. Nah, niku lho. Barang. Nika seksine wit enjing niku wiwit saking udang, lele, mujair komplit Mas. Iwak Jenengan mawon sing rawuh rada randat. Mboten ngoten wong kula pun ketwau wong niki disalap teng mriki niku tanglet kula Pak Kartono niku. Yen panggonan dikene-kene iki wis dipasne karo sing diundang. Lah kok iso dipasne? Sing diundang percil ning jero kene ora kodhok tok niku niku sakne. Mangsa. Berarti dulur-dulurmu ki wonten. Dulurku ki wonten ki akeh. Wilayah kene ki wilayahku Lamongan. Paham kowe? Lamongane terkondange apa? Lho, Lamongan yo kondange soto Lamongan. Lalapan. Ning dinding-dinggon wong Lamongane komplit ning dinggon. Mesti gambare apa ki warnane putih layare, enek bebek, enek mintok, Lele. enek lele, enek gurame basan mlebu enek mung lele tok. Liyane entek. Ya saking larise. Laris kok ning Niki jenengan ndongakne napa sampun wau? Nen? Anu damel niki lho. Pun. Setidaknya nek kene awakmu lagi pertama iki neh bar bodo awakmu yo ngucapne apa iki wong isih dinane Idul Fitri dina Syawal. Mbok njaluk ngapura dosamu akeh karo masyarakat lho. Aku tenan anu macange wisin aku ndek iki. Kala wingi niku kula jenengan pun semrap anu piyambak lak poso niku kula niku sok-sok niku safari Ramadan nderekne Gus Idam. Nggih. Gus Miftah. Terus Gus apa? Gus Muafik. Ya. Terus apa Gus apa? Terus Gus Samsudin. Dudu gak melok aku kowe gak. Jare kancamu kuwi tangga. Lah yo. Niku kula nderekne sedanten. Nggih. Lah pikirku ki yo iki cerita tenan lah iki. Nggih. Pikir kula niku teng desa safari Ramadan yo ibu-ibu ngono ki komplit. Iya sasi poso. Melok taraweh. Taraweh pikirku ning ngarep dhewe, lah kok aku dikene mburi dhewe. Taraweh ning mburi dhewe, mburiku cah cilik-cilik. Niki cah cilik-cilik akeh kene iki. Ya bener nak taraweh kuwi ning ngarep iki wong tuwek-tuwek, sope ditata wong tuwek-tuwek. Ya terus dipangan ngono Mas. Iki lho Mas jajar kan sop. Aku ning mburi dhewe. Bahasan aku ngene iki lho Bos. Nuwun sewu pas ya. Ruko. Ngene iki. Lah kok cah cilik-cilik ning mburi. Cil, nyamuke Cil. Kuwi tenan kuwi. Aku ape nesu wedi. Iki wedi dosa, ora nesu ki anake sapa aku. Ngene iku ya dikandani. Lah kandhani piye? Masa aku bengok-bengok ning masjid. Wong kene pas ngene terus kono, Cil, nyapoke Cil? Cil. Lah awakmu terus piye? Awakmu terus piye? Ora penake dadi dagelan ning ngene iki. Lah teko kuwi mau, teko. Ibu-ibu, Pak sapa? Pak Kar. Oh, sugeng rawuh Mas Percil. Lah ning mburi toilet. Heeh. Ning adeng toilet cah cilik karo meneng ngene. Kondi Cil nguyuh to? Heeh, aku ya ngono. Aku ya seneng ae wong. Ya pancen profesimu ya ngono kuwi. Iya. Kuwi ya kancamu cah cilik-cilik ngono. Masalahe nanggap ngene iki lak rene cah cilik ora iso lho, Le. Contone sunat iki. Lah ngrawone Pak Kartone nyapa Percil sebab ning kene iki. Ya sebab awakmu wis dianggap dulur dhewe to. Sing ngomong sapa ya dibayar kuwi kok. Ora dibayar ora mungkin rene kok. Setidaknya awak dhewe iku silaturahmi. Lah sepenting dhuwit wis. Oh, iki dulur. Sedulur karo duit pilih abot ndi? Duit. Oh, abot duit. Sampeyan abot ndi? Abot dulur. Nah, minangka wong Jawa kuwi kudune abot dulur. Iki mau abot apa? Abot dulur. Dulur nggih. Bener kuwi.
Bener apa? Gelem sampean mulih salaman tok. Lho, maksudnya dulur sing sugih dhuwit ngono lho. Dulur sing sugih dhuwit. Ah, sok-sok sing sugih ora ngerti karo tangga karo dulur. Nah, niku niku akeh. Tapi nek kaya Pak Kartono ngene iki mesti dulur sugih dhuwit ya ngerti karo dulur. Jenenge ngene iki sedekah. Awakmu yo paham. Acara kaya ngene iki nyenengne ibu-ibu delon. Iki jane ndelok wayang apa pengajian iso kudungan tok iki lho. Ya awak dhewe rukune wong ngene iki. Mergo ibu-ibu wis padha ngerti awak dhewe wis kulino kumpul gus-gus kiai-kiai kuwi mau. Oh ya ngono ya, Le. Nah, dadi awak dhewe tapi mriki kompak saestu kok Mas Sange. Kompake melebet jebleng. Nggih. Pertama tanggapane foto. Laras. Foto sak keluarga. Sopo ae? Alah digoweret rene aku. Tapi kan ayu-ayu tapi ayu apa? Mbak-mbake mau le perawan-perawan sing tuwek loro ngono ora. Ora sembuh omongne ngono kok sembuh omongne iki. Bandel bos sapa? Walaupun tuwek-tuwek tapi kan wangi-wangi. Wangi apa? Ndak mau ambune Rexona. Remason, apa ngomong Remason kowe? Kowe apa ngomong Remason? Iku sing tuwek-tuwek loro mau kuwi. Karo Mas aku awake dhewe lek ngehibur. Sing penting dongakne Bapak tuan rumah. Pak Kartono kowe dongane apa le? Dongane apa? Muga-muga ya tambah rezekine saya lancar, tansah barokah, barokah umure, barokah rezekine, barokah samumbarange, barokah keluargane, tansah diparingi panjang yuswa sing barokah, sehat wal afiat. Muga-muga putra-putrane dadi putra sing pinter, saleh, migunani tumrape wong tuwa loro, nusa bangsa, negara lan agama, mituhu marang rama ibu dlawah guru. Muga-muga kanggo sapa wae tansah apik samumbarange. Iya. Lan sing rawuh ning bengi iki muga-muga panjang. Siti ae ora donga kuwi brol sekalian. Lah Mak Sange lho donganmu sithik tapi anu apa ki trenten nggon-nggon anu kewajibane ki enek. Paham ora kowe? Lah awak dhewe iki kadung donga. Ya sing penting awak dhewe sehat, duwite akeh, selesai. Kuwi tok pokoke. Ya karo ngucapne selamat hari raya Idul Fitri. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Kembali ke fitrah. Nah, lagi kosong-kosong nggih Pak nggih. Kosong-kosong. Niki kula tepangaken sebab dulur-dulur niki saking Jawa Tengah sedanten ta. Jawa Timur. Niki Jawa Timur. Jawa Timur. Sing Jawa Timur pundi niki? Niki 1 2 3 4. Niki. Nggih. Jawa Timur ning sisih kulon, Mas. Kulon ndi? Jawa Timur sisih kulon. Dadi mepet Jawa Tengah. Nggih. Tapi tesih Jawa Timur. Jawa Timur iki sedanten. Nggih, danten. Tang kula anu kenalan pareng kalih. Pareng monggo. Oh, sama nesu. Ora ngapain. Alah sama dalang gampang nesu. Ora ya ora Mas ora. Nggih, sang mriki riyen nggih. Ane niku ibu-ibu nggih tepang. Sinden kok macake ayu-ayu carane macak pripun ngoten lho Mas. Tak percil yo niki lho senengane kok kaya ngono anggere wong wedok sing mening sithik kok langsung kudu dijak kenalan dijak salaman. Aku ki memperkenalkan diri masyarakat penonton itu biar tahu. Paham ora? Bareng asma sinten Mbak Yu. Nggih. Ngagem. Anu nggih, emang rati anu nggih. Nggih, nuwun sewu Mbak Yu, bareng asma sinten? Nggih, rati. Anu kedah loading sik. Oh, loading. Lubet le kudu dicas beda iki. Bareng asma sinten, Mbak? Dalem Novi Mas Precil. Novi dalem saking pundi nuwun sewu? Kula saking Solo. Oh, Solo. Tapi sering teng Jawa Timur nggih? Insyaallah. Oh, nggih. Arep entuk Jawa Timur to. Oh, ngoten. Nuwun sewu Mbak Novi sekolah napa sampun kuliah napa sampun mantun? Pun mboten kuliah. Oh, mboten kuliah. Tasik gedabel napa single? Single. Kok single apa gedabel? Gedabel duwe pasangan lah single dhewe. Oh iya. Single nggih? Single. Oh, iki lho single dagangan iki mau lanang iki. Lah iki lho single contone pecah kaya ngene iki lho. Nuwun sewu Mbak Yu, hobine napa nuwun sewu? Karaoke. Sopo mancing? Kula awakmu dhewe mancing. Wong wedok mancing perkara apa piye kok? Nuwun sewu hobine napa nuwun sewu, Dik? Shopping. Napa? Shopping. Alah wis. Apik Pak, blonjo. Apik dikulmu kuwi wong lanang bosok musuh iki. Wong wedok sing ngerti omah-omah ya ngene iki. Alah, lha iki mbok belanjani pira? Saulan 5 juta. Wah, ora duwe apa-apa kowe mangsamu bosok wong lanang. Minggat iki, pinggir. Niki daringane bocor niki. Oh, gak kena berarti. Wis gak kena. Amit nuwun sewu. Nomor kali nuwun sewu paring asma sinten, Dik? Kersane tepang menika. Nggih, kula Fafa. Oh, Fafa. Fafa napa fufu Fafa? Fafa napa Fafa? Ora nganggo fufu. Mboten. Ndadak ngisi chip barang kok. Nggih. Fufune alah. Daleme pundi? Kula Medio. Oh, Medio. Nggone pecel. Nggih. Pundine bagi?
kidule. Oh kidul. Nggih. Arep muni kidele Ora. Oh iku lho basa kok. Ora. Kidule bagi. Kidul. Asli Madiun nggih. Nggih. Oh nggih. Pidalem Madiun nun sewu hobine napa Nduk Cahyu? Kula hobine ngetap oli. Oh Ngetap. Masa wedok bengkel. Anu macange niki jane sinene sampean apa nyambi bengkel apa piye ngetap oli. Mas ngetap oli niku napa? Ayo Ganti oli niku lho. Oh ganti oli. Nggih. Oh bapak bengkel. Nggih. Oh ngewangi bapak. Nggih. Ini. Berarti wong wedok sing apik, Pak. Oh apik apa? Pekerja keras. Ora iso, lambene lunyu, cekelane oli. Oh iya. Daringan bocor iki. Salah kabeh to. Daringan bocor. Nah iki apik, Pak, mesti. Iya lak disawangin to kok mripate blalak-blalak. Blalak. Bareng sama sinten, Mbak? Nggih, nderek tepang nami kula Neha. Neha. Oh, Cina lho iki lho. Oh, turunan Cuilang Tong ya iki gitu. Neha nggih. Neha Oma. Neha Oma itu ya nggih. Nun saya Mbak Neha pit dalem sang pundi? Madiun. Madiun. Celaem nika. Nggih. Sampe Madiun. Ketoke nak Madiun kok langsung ngapal. Nah, aku tahun-tahunan ning kono mangsa muncaruban sing cekel aku mbiyen. Nun sewu Madiun nggih. Nggih. Nun sewu hobine napa Mbak Yu? Menyapu. Nyapu. Nggih. Seneng bersih-bersih, Pak. Apik jaringan bocor niki. Lho, anak do patu minal iman. Alah lagi gampang ngresikin ngentek nih dhuwit wong lanang kaya ngene iki, gak iso, guys. Oh, resikno nyapu kok ya jaringan bocor kuwi. Jaringan bocor. Bareng niki sing sekawan bareng asma sinten, Mbak? Nggih, kula Iva. Iva. Kuwi dalem sang Madiun. Nggih. Mediune pundi? Dagangan. Dagangan wis ora usah ditekokne le. Lha nyapa kok sore? Dagangan iki dagangan bolak-balik didoli no. Suarane Mas Le. Jaringan bocor. Bocor. Terus gak enak sih kok bocor kabeh. Bareng asma sinten, Mbak? Hobi menyanyi. Alah. Iki malah ora bocorne. Urung ditekoki apa-apa hobi menyanyi. Justru malah wong wedok sing cepet ngene iki urung mbok takoni langsung jawab. Iki akhire mulih ora langsung ning Madiun, dicelokne Pak Purnomo pedhot. Maksudnya cepet ngono lho, Pak. Cepet apa ya kecepeten ya bosok kuwi lele kok. Lagi mbok takoki nama langsung jawab hobi kuwi lho. Hobine apa, Mbak? Pidalem sang pundi? Madiun. Hobine apa nuwun sewu? Menyanyi to, menyanyi. Yo wong nyanyi jublek sik lho. Tekok ae, menyanyi. Aku ra tekok. Asmane iki nakal iki. Iki nakal pojok dhewe sing nakal sitok-tok kuwi. Lah awakmu apa apal karo sinden iki kok? Ya apal iki. Iki larane gedang ini apa mlakune kene. Wong ki lak luwe garek mangan ning kene iki. Oh, tujuane kuwi. Tujuane ning pojoke sebab enek panganan. Berarti senengane mangan. Iya, sindan-sindan ngene iki kan resik iki rene apa-apane. Njajal engko jam 2 jam 3 iki jerone apem, dadah, jenang kuwi. Masamu kuwi aku ngerti sebab bojoku sindan. Menjaga kebersihan. Jaga kebersihan apa ya ning omah rene apa-apa kuwi kok. Nuwun sewu Mak Cange. Niki sampun kula kenalan kalih teman-teman menika sinden-sinden. Lah niki wayahe njajal. Jajal apa? Suarane no, Bro. Oh, mau kan wis oke. Iki kita coba. Niki nuwun sewu lho mboten napa nggih? Mboten napa monggo. Merdeka mawon. Nggih, niki kalih musik napa kalih niki Din? Derek. Lah jenengan apa derek kula jenengan niki. Sik to. Niki pun dikawekane saking awal. Nggih. Gamelane disiapi. Nggih. Musike ya disiapi. Regane napa? Jelas panjenengan rawuh, kan. Aja nganti nguji wanis, pokoke kanca-kanca niku tak siapke kabeh. Wah, lah niki napa nggih? Bolok-bolok kula sedanten iki lare-lare. Apa iya to? Lah iki grup. Iki grup ya grup yuk. Maksudnya grup ngono lho. Grup yuk. Jajal coba ya. Minor. Kakak 1 2 3 4 5. Hadap sana semuanya. Lho wis ket mau madhep rono kok mbok kon madhep rono nek. Iki jajal antara iki kekompakan iki karena kekompakan ibu-ibu yang di bawah. Nggih, mangke saged kompak nggih nun sewu saged apa mboten? Oh iya para, iki isor lho kompak opone sampean ra kompak ora isin sampean ibu. Nah, coba mosok sampai kalah karo mak-mak. Jadi kayak aku ya. Kari manis, aku yang manis nambyai kula. Coba itu, saya. Oke ya. Set. Klik. Kuwi termasuk joget tokrok kuwi to? Tokrok ndasmu TikTok. Lah kuwi lho. TikTok. Coba ayo. 3 2 1 alon-alon sih. Kari manis. Ayo sing manisnya silang ngopo sih. Ayo kesepakatan piye? Ayo coba gini terus silang munyer-munyer ini. Oke. Asik. Ini coba, ini kekompakan teman-teman ya. Kari manis,
Kuryang manis nambyai kula wis ya wis handi pikir apa kerasa balik kari manis kuryang manis nambyai kula pinter-pinter wis ya wis handi pikir apa kerasa tepuk tangannya mana yogo-yogo semuanya ini sudah yang kekompakan yang sangat luar biasa kowe milih kompak ae apa kompak iki yogone sik no yogone sik dijajal no aku ora percaya jajal yogone sik iki lah yogo iki aku ora percaya yogone mesti yo iso mesti dene lho sok kompak ngene kari manis kurang manis tambahi gula ya oke ya ketoke aku gak yakin yo ngene jajal ora yakin aku lah yogo lah iki aku sik yakin aja sampe kalah karo sing dhuwur kene wong lanang-lanang aja sampe kalah karo wong wedok oke Oke, ayo, anu mas, syutingin mas. Syutingin. Syutingin. Lagi hilang ini. Lah iki ngerti. Kayak porno. Pajak. Awakmu ora ngerti. Mas yo sepuh ngono mas. Ya oke. Nggo ibu-ibu jangan sampai kalah. Ibu-ibu jangan sampai kalah. Ayo. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wis yo wis hang dipikir apa krasa kari manis kurang manis tambahi gula wis yo wis hang dipikir apa krasa. Oke, luar biasa. Tepuk tangannya mana untuk teman-teman. Ojo nganti kalah ibu-ibu yang di bawah. Nuwun sewu lho Mas Agi nggih. Padahal biasane kekompakannya ada. Niki ibu-ibu yang di bawah. Ayo coba. Lah yo gerang-gerang tuwek-tuwek garap tak cilik gelem. Ora ning ngono lah iki jeneng kesehatan kan seperti ini. Oke. Guyon, seneng, refreshing golek hiburan. Oke. Kari manis. Ayo tangane. Kuryang manis nambyai kula. Kudung biru ndelok ngene ra ro. Tangan ngene sik lho. Ning pipi terus ilang. Kudung biru tolat oleh anake nyapo iki. Ya coba gak apa-apa. Ayo. Kari manis, kuryang manis nambyai kula. Wis ya wis handi pikir apa kerasa. Satu lagi. Kari manis, kuryang manis nambyai kula. Wis ya wis handi pikir apa kerasa. Tepuk tangannya mana ibu-ibu? Ya ampun, nadane coba minor. Sik to, Pak. Iki mabar ibu-ibu, bapak-bapak lho, Bapak. Ora mungkin bapak-bapak isine mancing sesotian. Lah jebule kompak Mak Cangke. Marga mriki niku insyaallah wah kompake luar biasa kekompakane nggih. Niki dijak joget saged, dijak napa-napa saged jebule. Ploso Wahyu kene. Apa? Ploso Wahyu. Apa nang? Iki Ploso Geneng. Ploso Geneng iso Wahyu. Disone Ploso Wahyu. Oh iya wis bola sore karepmu. Wae ploso ngono ae. Niki tak kula nyobi kalih. Ini sama ini. Ya, gini, Mbak. Kari manis, kuryang manis nambyai kula. Wis ya wis. Handi bakal kerasa. Yo, kari manis, kuryang manis nambyai kula.
Niki namung intermezzo lagune kula manut jenengan. Cobi. Apa? Mau nyanyi lagu apa? Bisa aku. Alah. Aja cedak-cedak. Kok iso muni? Jebul Mas Percil ganteng jare jek. Lah opo? Ngono kuwi Rupamu kaya bandeng mangap. Masamu kecantol listrik kok bandeng mangap iki lho. Lah bandeng mangap dipakani opo-opo. Masaku. Apa, Dek? Sayu. Ayo lagunya apa? Lestari. Apa? Lestari. Lestari? Ya. Lestari. Betok. Lestari sing anyar iki lho. Coba. Gamelane sepiro? Sang patih Sikrono arep budalan mau piye? Apa budalan? Coba aku pengen satu dulu ya, Pak. Sang Dewi katon nglam-nglami hamba berwawan Suaranya saya, Pak. semi kari antati krojokan Iki lho jajal saiki lho. kadung po enak lho lagu Amur karo Mas Sawu. Iki penuh penghayatan. Nuwun sewu macange kula lak nembang kok mboten damel penghayatan. Kula mboten cara amat ati kula niku mboten pas ngoten lho. Harus bawa ekspresi, bawa yang gimana coba yuk. Ya ditono ekspresine kok piye. Coba. Sang Dewi katon nglam-nglami Oke. dasar bulane datari wong bagus satya rumaksa nolong Asik. panjang kabeh tresna Un. Kang, awakmu lek muni hut kuwi lho. Nyapa? Wong kaya prapatan lho. Jenggok. Loh, tapi luar biasa loh. Penghayatannya bagus, suarane apik, ora nguciwani, nadane ora mbleset. Oke. Ning lak karo goyang ngurung tentu. Oh, karo goyang bareng. Ya, coba ayo. Sang Dewi tang tok tang tang hamba perwawan tung tung ding tak dong tak dong dong. Ya coba aku pengen. Ayo. Kudune iso lho kudune. Alah, tak rapi kapok. Mbah Senengane kok iso. Ora iki lho. Ayo coba kayak gini dolan Mbak dolan aku. Sang Dewi katon lam tung tambah perwawangi tung ding tak dong dong. Oh, keyboard aja, pakai keyboard aja. Ayo coba ala guyu ala iki opo ya. Tanganmu. Ora nuturi ya, nuturi. Amin lu saya lho Pak Sakit niki urusan kula lho nggih mriki. Nggih, jenengan debok lho nggih. Oke, digaris sakmene rene iku. Bagiane awak. Pripun? Niku jenengan mriko niki kula. Nggih, ya wis kono-kono wis. Ayo kene. Rata-rata sikilmu. Sikilmu ono. Oke, rata ndek. Mbak, rata ndek. Iki rata mundur. Masuk. Ayo. Sang Dewi ayo. Aja guyu. Alah guyu, percaya guyu. Pak, ketoke kok pedas ya, Pak. Iki kisah. Ayo koyo Sing sing ora tau serius kowe masalah kuwi. koyo sing ndek wingi lho ya. Oke, nonton dek. Kenden. Pak, niki klepe dol Pak. Iki lagi pertama. Oh iya. Urung ngerti. Iya, Kudune njaluk sayu. juarai. Oke. Miki. Dadi ngene lho. Sang Dewi ganti tanjabar mewangi tung tak. Asik. Oke, siap. Siap, oke. Apal ora? Alah, aja guyu kancane akeh lho, sammu guyu ning kancane malah. Ayo, 3 2 1 ayo. 3 2 1 ayo. Sang Dewi katon nglam-lami hamba perwawangi semi. Alah, Piye iki? Gak iso balik. Ya ampun, rada-rada. Kendoni Pak Pere, Pak. Rada-rada kok langsung balik Susi. Ayo, kamu sekarang. Ya. Coba. Ayo.
aja guyu kancane tok. Sikilmu ndi? Aja angel-angel. Ora angel. Nanti nek pertama ya angel. Angel pertama, tapi wis lama ya lek selama penak. Apa? Ya sang coba. Sang Dewi katon lam-lami amba barawani. Alah. Aduh maju. Aja mbok iring-iring ning ngene. Piye to? Oh, sampean madhep rene, sampean tebok, sampean tebok. Iya. Sampeyan menika mawon ampun niki. Niki urusan kula niki ngeten iki. Maju aja miring. Miring ya sing mburi ra marem no. Ayo. Penak miring. Aja, ayo. Sang Dewi katon lam-lam. Asik. Amba barawani. Dalange lirik. Kok malah dalange ngelirik. Wah, iki bahaya iki larang ini. Nah, wis. Wis ngono ae pokoke. Bahaya. Nek gak ngono dilirik. Lirik tok eket mau. Nuwun, terima kasih. Nggih. Ya ayu-ayu apik-apik nembange ya penak-penak. Macange saestu niki pun mboten rugi kula niku sakniki. Ngoten. Niki larek kali niku sinden-sinden niku anune niku swantene sae, vokale nggih sae, jogete iso kompak. Sik toko anune barang yo maksude piye? Anune. Maksudnya iki lho penampilane. Penampilane. Sing jelas to. Penampilane anune niku Alah. yo anune penampilane Ngelirik. kelentu kula. Maksudnya penampilannya ngarep kula ngoten. Nah, performnya itu bagus banget. Niki saderenge niki mangke kula lanjutaken sinden-sinden. Kan tesik wonten bintang tamu niki kathah dalu niki. Oh, ngoten. Nggih. Niki wau Happy Asmara. Rene, Pak, Rene. Mriki. Namung WhatsApp kula benjing badhe kepanggih. Oh, Lah terus akeh kuwi lho sapa ae? Pirang losin? Iki kok enek loro. Rong losin. Oh, rong til. Rumah saku nak ono 4 Loro artis kondang-kondangnya Jawa Timur. Nggih, niki lak niki sakniki sing kula dalaken sakniki. Ini khusus wilayah Jawa Timur dulu. Ya. Mari ngono engko ditokne niki wau Mbak Silvi. Ya maksud Silvi Kumalasari. Oke. Rawuh ning kene. WhatsApp aku sesuk ape ketemu. Gusti Allah. Nggih. Mong WhatsApp tok oleh. Niki di anu sakniki man nggih. Mboten napa nggih. Nggih, monggo. Yuk, aku njaluk spote, Cok. Spot sembiarang sakarepe sampean. Monggo kersane sinden ingkang mriku mangke ditata jalannya karena sinden khusus ini enggak iso mlaku le. Lho, masa ning kok ora iso mlaku? Kok ora iso mlaku mosok ngisot, Pak. Kaya suster. Enggak mate lak lunyu-lunyu angel lho, Bos. Oh, kulino ning anu ibu kota. Selamat malam. Itu. Suarane nggih. Kok enak suarane. Adik. Iya kakak. Santai kata-kata lho. Iki penting bocah sik cilik, niki SMP. Bisa minta nadanya ndak? Lho niki, omongane ngoten niku lho. Kalau apa iki matur kula sik urip niki. Jarene iki artis ibu kota. Nadanya apa, Dek? Anggur merah. Anggur merah. Kowe jane apa nyanyi apa mendem? Maksudnya AM lho. Aminor. Oh, Aminor. Aminor. Coba. Suasananya saya. Itu sudah Kakak, Adik? Iya. Gue sih lho. Aku iki tukang tambal ban. Oh, ya Allah. Rumah saku nek menawa lagu Gusti apa? Jare aku lagu iki apa kok aku iki tukang tambal ban. Loh, tapi lagu Oh, enggak apa-apa. Terus adik. Uripe. Tepuk tangannya mana? Ndak usah tepuk tangan. Kenapa sayang? Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Iya. Ganti aja lagunya ganti. Ganti nek. Ganti apa? Jaluk apa? Masih nadanya sama. Selendang biru sing ana ning pundak. Pikirane apa? Kasih jalan ibu, kasih jalan. Kasih jalan, Ibu. Bocah cilik nanti jalan sama kapot. Tanpa warna amit
Wah, lagu wedi lho Le. Endi to? Lah kuwi Urung ketok nih. lagu wedi jarene SMP. Urung metu lho. Lah kaya ban serep masalah. Suara Ya kan sehat, Mas. Lah ngono kok suarane cilik. Suarane cilik mau jarene Pak anu kok SMP. Iki ya kantin lah iki. Ngene iki. Oh, ibu kantine. Kantin SMP. Aku naik. Yo naik. Jeplok ndak? Enggak aman iki sudah aman. Aman. Amit nggih Pak D Medot. Nggih, pun monggo. Iki opo lho sing Lah yo pas karo awakmu to. Sak suasana lho kowe cah. Iki lak nesung mangan kabel bocah iki. Masa biaya. Selendang biru Oh, mesti ngono kuwi lho sosok ngombe obat asam urat. Mesti ngono kuwi, gorokane asam urat iki ya. bareng ngerasa tresnaku. Ini suatu alangkah baiknya biar dia itu nembang dulu. Oh, yo manut sebelum kita berbahasa basi. Ndak usah. Nyapa kok ndak usah, awakmu iki sinden dadine yo nyanyi. Ya ndak kenapa cangkemmu tadi kok muni saya kayak sapi? Nah, kuwi lho, salahmu kuwi lho. Aku itu bukan cangkemku. Lah terus Kuwi lambemu dhewe sing ngomong Ora, Mas aku iki kok lha iki lho delok ta wis sinden kan lurus kaya iki lagi punuke kaya ngene terus piye? Kok masamu? Lho ngene iki malah sesuk itu lah ora dibelah wong iki masamu. Lah yo malah apik to, Pak. Ngene lho, Nduk, Cahayu. Niki teng daleme Bapak Kartono, paham lho? Oke, iya. Pak Kartono nyunatke putrane. Nyunatke Bu Ismawati. Mak Cange. Oh, nggih. Acarane ngene kudu sing apik, aja nganti Siap. ngisi-ngisine aku. Njaluk pelok apa slendro? Selendro. Slendro mawon Mas, slendro. Kersane anu Leres. mriko kalih mriki kersane imbang. Iya. Wong sak dasare ya putra seniman kok ya. Matamu. Ya sing Kowe lho, apa pelan mrono. Lho kok kate rono kok iso mbok ndek wong dalane ombo? Nah, awakmu ngalang-alangi sinden kene kok. Iki nembang napa-napa all round. Betul. Lare niki. Berarti sarwa iso. Iso. Ndek ngenane. Ngantem bataku tanggane pinter la ukur. Pak kuwi pedhot kuwi berarti, Pak. Ayo Nduk. Nembang Banyuwangi ora apa-apa ya. Iya. Dengan karakter yang berbeda coba. Iya. Nek omongan apa ngono kuwi to? Iya. Iya. Nyongo apa anu? Nyong apa manyura? Mulemu. Nyongo apa manyura? Nyongo. Iman. Cai. Mak. Ngece iki lho, ngece. Ngece. Laten iki lho ngece. Guyune ngece. Sapa ngece? Oh, sampean karo Pak Dek wong guyune dipongor karo iki. Hati-hati sampean. Sampean peladen ya. Wis gak ngekeki jajan ngece. Lah mau sing ning ngarepmu apa? Ngarepmu mau apa? Endi? Mau. kok Ono apa komplit ae. Mbok entekno kabeh. Coba. Emane. Yo. Masa ngono? Riko. Yo enak-enak yo teh alon-alon hang penting kelakon yo teh kompak. Yo. Hop. Wis seneng karo suaramu. Seneng terus guyune sangat bahagia ngono lho. Malah kok latah. Hangat son jalo menana. Enak-enak nonton. Yo. Golane tok. Yo. Asik. Ya mandul ngono langsung krasa lho, Pak. Iya no, gajah Iya, tok iya. lele. Adane gajah. Ngawuri punel ngerti yo. Punel. Oh, ala kowe sak mobil entut gadeke ukur. Aku iki maskote kene lho. Maskot apa? Lah paling batik dhewe sak mobil entutmu lho, kok maskot. Maskot apa? Bandeng. Oh iya. Oh, bener mangap Ngomong kuwi mau lho. nuwun sewu kon lek ngomong iku ditata perkara entut mambu-mambu. Kan Lah, wis tak temu mambu. dibicarane
carane? Carane apa? Carane ben gak mampu. Cek gak mampu ya apa? Dinget. Oh iya. Hah? Iya. Entuk tok dinget. Ora apa-apa le, ora apa-apa. Kowe tak dijamin mutah-mutah kowe ngambu kuwi tenan. Terus ne. Lho ya kon sih. Sun welasi. Pak, jane kudune lah karo iki, ora karo kowe karo kuwi. Setidaknya awakmu ya harus romantis ben chemistry-ne itu dapat. Ono iki, Bos, aja macem-macem. Ya mong riko hang sun sayangi. Besok sampai saiki ya cintaku setengah mati. Jadi nih nggak penak sih bocah. Gak sandut. Sing ndut kuwi sing ndi sing ndut. Oh, matur mbah nuwun Mak Cange jebul akeh pisane wis ketok gathuk. Nah, ngeten iki pun jodoh mangke lak teng Sragen teng Klaten lak badhe wayangan njenengan telepon kula mawon. Insyaallah. Awakmu siap? Siap. Nek ngono. Sampun kompak nggih, Bos. Iya, kompak aku jan matur nuwun karo awakmu, matur nuwun karo Mak Cange. Pak D wis tenan aku wis sesuk-sesuk ndok Cahayu. Sesuk ndi? Benjing jenengan pundi? Sesuk nggih. Ya Bali mulai. Lho, masih mboten Tanggapan tepundi ngoten lho. Lah benjing mboten wonten. Tanggapan tepundi? Sesuk ndi kowe? Ya melok sampean ngono Lah, lho. aku ora nang ndi malah aku ning ndi. Aku nganggur. Aku lho nganggur. Masa yo renek tanggapan lho, Bos. Nek tanggapan ning ndi? Lha jadwale wingi? Jadwale ndengi bangus tanguskan. Waduh. Pak, kula nderek jenengan benjing. Jenengan Tanggapan tepundi? Lah aku sesuk mulai Sragen yo. Sesuk kono mulai Nek mantuk Sragen tanggapan teng Sragen to. Nggih mesti. Kula nderek. Nusul jenengan mawon, Kula Pak. nderek jenengan mawon. Ya ampun ana sindan kotak. Tok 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 tak tak. Sitan Jung. Jung. Ini karo masaku. Iki lho karo macange kok. Iki lho karo macange. Wilujeng dalu Mak Cange. Bulimbu. Nggih, anu pripun kabaripun panjenengan? Pun dangu mboten kepanggih. Nyat ora tau ketemu. Nyapa to, Pak? Lah pikirku apa jebul bantal. Kene iki sik matur karo anu Pak Dalang malah dolanan. Asli lho. Asli apa nek bokong jintul ngene kok piye nek kon. Engko tak paringi. Wah, Pak nih. Cek gelem ya sapa? Tak lewek. Iya, weri mati Pak. Nggih, anu sugeng tetepangan Mak Cange. Jenengmu sapa, Nduk? Kenalke. Dipun tepangan. Tak kenal makata. Tak kampleng. Sayang. Tak sayang. Kemarin kan pas sinten, Nduk Cahayu. Nggih, kula nyiliti Mak Cange. Kok nyiliti? Maksudnya nyiliti sapa? Nyiliti Mas Medot. Mas jenengmu ki lho sapa? Litiana. Oh, Litiana. Nek ngene iki ngagem busana kebaya ini kan aku nek wedok iki celuk nyi to, Mas. Umpama ning ngene iki. Anu Mbak Uun ya nyi Uun. Probo. Mbak Probo ya nyi Probo. Awakmu Liti? Nyiliti. Nggih. Mbak Nyiliti. Mbak Liti ya Mbak Liti. Ya, aku nyiliti Pak Kartono. Nyaput kok Pak Kartono. Lah piye lho Pak Kartono iki karo aku wis plek to, Mas. Pelayaran kok plek karo awakmu ki. Aku ki sadurunge berlayar, dhisik kenal aku, sadurunge kenal karo Beweswati. Mosok. Lho piye to, Pak? Kartone sapa nguwok lho dhisik iki. Iso nguwok, kowe kaya ora nguwok. Nguwok kuwi ndi to? Kok iso lho? Nguwok bang apa kuwi apa? Kuwi nggon jual beli, Mas. Aku ning kono ya bakulan. Bakul apa to, Nduk? Lho bakul kroto. Pakan Kroto iki pakan manuk. Manuke sapa? Manuke Pak Kartono. Saku, Dik. Nggih. Cahayu. Aja guyon to kowe mau. Guyon ta apa? Boten. Yo ngaturke apa ngono to? Nggih. Iki sing dina Syawal, ngaturke apa sepiro? Ngaturaken minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin kagem sedaya mawon warga masyarakat Ploso Geneng nggih. Ploso Geneng, Desa Ploso Wahyu, Lamongan kene ya daerahku to, Mas. Hafal kene iki kok iso. Kene iki Presiden Jawa Timur sapa takono aku. Mosok awakmu
Apa? Takono aku. Lah iya sapa? Lah aku ya takon awakmu padha ora ngertine kok. Rumah aku nak ngerti sing Lamongan kondange akeh. Akeh Mas kene. Lamongan apik-apik. Wah, apik. Kene iki panganan ya soto. Soto. Soto kabeh ya masih terkenal lagi soto Lamongan. Ya, soto Lamongan. Ya. Kamu mengaturkan apa untuk adik yang dikitankan? Raka dan juga adik Atar. Setelah dikitan semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Berguna bagi nusa bangsa dan agama. Iya ayo ya. Mergo sunat ki wis ngarani SUNAT. Apa arti SUNAT? Suci untuk kaum laki-laki. Untuk laki-laki itu suci. N Nantinya akan suci untuk laki-laki. Akan suci untuk laki-laki. T tetap suci untuk laki-laki rumahku. Oh amin. Suci. Ya apalagi yo kitok lho Mas. Yang lain toh. Yang lain kok. Ya muga-muga iso dadi wong sing sukses. Amin. Ngungkuli bapake. Iso ngungkuli bapake. Taruna ngungkuli bapa. Taruna ngungkuli bapa iso dadi wong kondang. Wong dhuwur. Menek apa, Nduk? Menek tower. Ya ngono cepet ngono karepku. Iya. Awakmu ya tau sunat. Lho piye to? Lah aku dhisik iki ngono kuwi lho. Sunat. Bagian ngetoki ngono kuwi dhisik. Tapi sunat. Aku. Sunat ora? Ya sempat sunat Mas dhisik. Sunat kok sempat kuwi lho. Sunat to maca kaya ngene ngisi-ngisi kancane. Dari wedok. Mas ya wedok ya nih enek sing disunat. Berarti tau ngetok. Lho piye to? Omongno macange. Macane. Kula niki nggih riyen nate nyunati apa lari-lari ngoten niku. Kan sing model saiki kan enek sing gawe gunting. Sosok nganggo ngono kuwi sing anyar iki laser. Nek sing tahun 2020 iki langsung luwih modern. Cahaya. Piye? Oh, damel remote. Sunat atau remote? Saya lagi Piye kuwi? Terus model piye? Remote niku kan niki kula biasane sunat massal ngoten niku. Langsung kiwa kene cah 10, tengen cah 10 jejer baris. Terus langsung koadon, langsung kula penyedet langsung tel. Niku cara remote, Mas. Model saiki iso wis mbok lakoni. Wis tak lakoni pas tak akhir. Dal lah kok untuk separuh lampu mati Mas. Terus nih solusine. Tak penyat bareng lampu mati. Wah terus urip. Sing separuh urip to, apa dek wis kongslet to Mas. Iki dadi enek sing sigar, enek sing entek. Yo hati. Enek sing nunggoni lek katut entek. Masa bapake ora masane mboke karo bahasaku cerita khayal. Apa enek? Ceritane mbok sing real saja. Khayal kowe iki khayal. Lah piye to lah kene iki rumah sakit repot dagelan khayal iki. Mas Naryo derek. Lah iki Mas Naryo to. Lah niki Mas Naryo niki. Kenal to? Lho piye to iki gendaanku to Mas. Lah. Sadurunge entuk karo Mbak. Kowe iki sing pakar sing rumah Mas Naryo. Sik jaman ning Medium jeleput Mas. Masa? Piye to? Sadurunge karo Mbak. Alah aku sampe rako bergaring Mas. Yo wis jane wong wedok bakul cilok kok iso rako bergaring. Kamu kok Mas Naryo iki garwane Mbak Uun. Lah iya. Dan dhisik iki to Mas. Aku iki diduakan to Mas dhisik. Terus Mas ceritane ning aku dhisik iki aku dinep ning hotel Merdeka seminggu aku dhisik. Oh, cedhake mall. Lah diapakno? Ora diapa-apane belas Mas. Seminggu iki? Seminggu akhirnya aku mbayari hotel to Mas. Khayal nah aku gak percaya awakmu. Kowe mesti tak tau percaya lho kowe mesti. Tak lek itu khayal iki. Nembang. Nembang kaya Mbak Prabowo. Angsal nembang napa mboten iki macange? Pikantuk monggo. Pikantuk ya. Niki saking Kilen napa saking pundi karawitanipun? Saking Kilen danten. Oh, nggih. Gamelan, wayang pengerawit. Weh, komplit saking Kilen nggih. Sak disele barang ing kula. Komplit lho Mas. Mangke nek saged mani mbok nawi kersa mampir tenggen kula. Endi? Omahe ngendi? Anu pun mboten gadah kok kula sak. Kok mampir? Ngono kok iso tawa. Ya padha masih padha ning dalane lho Mas mampir ning dalan. Tuban menika asline kula Tuban. Nggih. Tubannya tidak sayu. Ya anu Mas, ngebum. Iya wis gone. Ayo. Wis slendro apa pelok ayo. Ya aku nek kene iki pesinden serba bisa ya pelok slendro ya iso to Mas. Apa enak pelok slendro. Macange ya ora mungkin enak to. Mboten saged to macange. Pripun? Pelok slendro mboten saged nek dicampur ngoten. Lah nek mampu monggo silakan. Ya, lek mampu monggo. Silakan. Sampai lek mampu tak
Gasmu, ayo. Yo, ngirim. Ya aku sih ora mampu. Timbangane aku gasku. Lah awakmu yo ngono kok pelok slendro umume nak pelok slendro. Niki Mas, niki Mas. Iki apa? Apa sebab rene? Slendro Mas iki. Iya, iya. Kan madhep rene slendro. Ngerti lho, Yohan. Ayo. Ini slendro. Pelok. Terus Slentem. Yalah. Udah gelar. ondol. Terus komplit lah ndak dae. Ayo. Wagelan. Ono barang. Nggih. Ayo. Malah jegok. Dehem aja. Lah kok ngono lho. Iya, iki Pak. Cahayu. DM kaya mboke. Niki nyuwun ingkang klasik napa ingkang rekreasi Mas? Kreasi. Rekreasi jalan-jalan. Kreasi. Nek klasik ya klasik, nek kreasi ya tak tembangne kreasi. Klasik lah. Klasik ya Mas. Ya, mari kene akeh kreasi karo teman-teman yang belakang. Ayo. Anu niki ular kambang angsal nggih. Saged. Nggih. Kowe nyanyi Lah awakmu kok Lah aku ki nari dalangi. takon nek mau. awakmu cah Darane aku ra iso, aku lah ya Takon pisan kas takon nembak kowe susu. Lah yo cah enem kok ular kambang yo ngerti. Yo ngerti to Mas, kecilik aku wis latihan jomne ular kambang, ular keket, ular jeruk, ular geni tak pangan Mas. Oh ular-ularan tok. Larang kembang cundukane pacul goang. Coba. Anu ditangkleki Bapak pripun? Bapak Sandirono. Ken mampir. Wis ra ening tekon. Ken mampir teng mak. Masaku. Yo cakepane sing piye awakmu Lah mosok ora oleh to Mas, anu cakepan ngono Yo kuwi. ora oleh. Ku. Dek cakepan dhewe ora? Ya. Iki cakepane mbae lho. Ku coba melempar. Laras yo budi men to. Yo lambemu. Lambemu sing nglokor. Lambemu sing nglokor. Kita iki mlebu lah Jawa Timur dadi mekar. Alah apa enek? Yo ora yo cakeme kuwi kok. Ayo. Ku coba melempar manggih manggis aku lempar mangga ku dapat aku coba melamar gadis janda yang aku dapat Palapa. Mas, kok palapa? Enak lho Mas. Mas gamelan kaya ngene kok palapa. Tel karo sing ngendang. Jamane dian Blantak. Mas Naryo. Asik. Ora sepel ini ora mungkin. Apa iki gawan to? Gawan to Mas. Gawan. Jamane dian edan jaman jaman-jaman edan Mbok wolak balik tok. Lah yo ngetes. Jaman edan wong tuwa rapi Iki gregel apa iki, Mbak? Iki gregel apa? Yo gregel masa kini Mas. Kegregelen nak kowe. Gregelen Kuwi malah kaya wong Kuwi lho apa iki lho? Gelo iso ngantek. Iso mobat Betok tapi. iki anu getarane iki 6,5 skala Richter. Kuwi jane gregel apa gempa kowe iki lho. Ayo. Sampeyan edan. Jaman edan Oke. wong tuwa rapi wanci bengi prawane nangis wae mergo wedi karo manuke cocak rawa dawa buntute yen diguyang penake buntute sing akeh ulune yen digoyang ser adu penake buntute sing akeh ulune yen digoyang ser adu penake buntute sing akeh ulune yen
jam 4 tuh dalange penak. Ora lek ngono. Lah kok iki bablas terus ae. Ora lek ngono. Kudune awakmu seneng terima. Kalau panganan dikai tambah ya matur nuwun. Yo nek panganan. Lah nek numpak bis kudune ade mudhun Lamongan 12 Surabaya gak bosok awake dhewe. Dolan ditambahi wong masih realita ngono lho dolan. Nyun ngapunten iki Mak Cangik. Anu ora didredeg panjenengan. Sing dredeg ya lambemu kuwi. Lah iki wis genah. Iya. Langgak apa ki jenenge? Karawitan. Karawitan wis genah. Musik Mas. Oke. Ah iki lagi seneng iki lagi. Apa ngerti solmisasi ya, Pak? Nada-nada. Yo. Minor. Minor, Mas, minor. Apa? Kowe lho tak warai. Diwarai. Lah kuwi ha he ae. Kowe tak warai. Teknik vokal. Teknik vokal. He. Iki lagi. Nyawang tangane iki lho. Oke. Ya. Alah ngerti aku nek iki lagune Bali Sigolo-golo to. Alah. Gala. Ayo nek lakon wayangi Bali. Tapi kan sesuai dengan arahan tangannya. Arahan tangan delon. Ora. Pas. Enak. Ngono ki langsung iso ya. Ya iso to. Karo gendang. Tak tuk gendang tuk. Masa Mbak Undi sih ya latihan ini. Latihan kabeh yo ngene iki. Tak tuk. Sementing nyawang. Aja awakmu sik, sinden sik gak aku lak awakmu. Ayo sinden bareng kene. Sinden yo iso. Bajal. Iso. Mbak, ayo 3 bareng, Mbak. Ayo 3 2 1. Luar biasa. Pinter-pinter sekali langsung iso. Ayo latihan ngono kuwi. Ayo kamu. Yoga yo iso. Iso. Jajal ora percaya jajal. Awakmu ora ngerti TikTokan mau kok. Ojo sisin aku. Iso coba. Ayo 3 2 1. Luar biasa. Mergo nyawang arahane. Tiba yo Iso pinter-pinter. Drijit. Drijit tok. Aku mah Mbak aku dijajal. Ayo. Yo, 3, yo. 3 2 1. Raiso. Kamu ra iso. Niki sentimen kali kula Mak Jangi. Lah apa mbok angkat tok. Yo iki manut lho kabar manut karo iso. Sinden yoga Pak Dalang komplit sak son-sone iso kabeh. Iso kabeh. Kompak kok. Jajal lek bareng. 3 2 1. Mas, aku tulung koyo ngene iki mau. Iya. Lah awakmu ora iso. Kowe manut tanganku iso. Lho kena manut masalahe, yo. Nadane.
apa malah masuk angin. Aku sore kudanan, Mas. Mas. Masuk angin. Lah mbok ndekno ya kok. Lah kowe masalah ora pas ndek barang ora pas. Gini lho. Ya. Ndek-ndek apa sing dawa? Ya, ndek-ndek Ndek beda, dawa beda. Rada masuk weh. Sini sih. Lumayan. Iya lo pertama ya, ndek ya. Ndek wis sisa lho, Pak. Enak weh. Kok koyo Mas. Jare jalan sendi. Wis jalan sing dawa. Sing kok kancane mau lho. Sing dawa. Dawa. Lha kok jalan ndek. Ayo. Daten kok ndek. Kudune napase kuat nek. Napasmu kuat lah dawa. Kuat ora? Ayo. Ya enak. Napase yo kuat dawa lho. Ndek iso. Dawa iso. Dhuwur. Dilate iku yo manut lho. Iso. Atene. Nyapa? Ora latihan ra patek. Lho, Iki untuk melatih pernapasan dan tangga nada. Latih apa gorakanku bosokno nek ngono kuwi. Lho, Mas, kok ngene ra medun belas iki lho. Lah jarene iso. Ini. Wong telu wae. Niki mboten saged lho Mas Cangil nembang piyambak niki lare niki. Teknike. Amen ora ndredeg lho Mas. Suwe ra kethuk Mas Medot ya. Iya. Saya kudo, jangan. Masa nek nyeluk emas. Iya to. Garuda. Iki. Wes beda kowe. Beda to nadane. Aku suara satu. Aku suara dua aja. Kamu suara? Piye suara kene piye? Apa iki timbang? Ini tadi. Mantap. Tapi iki. Ayo toh, suara telu. Mak Cangil nun sewu lho, mate niki kersane niki mlampah riyen sekedap kok. Betul napa? Ya tak tututi. Oke. Ayo. Iya wis meneng sih. Wis to sik to. Enak dene Mas. Bareng nih. Sewu kutho wis liwati. Sewu ati tak takoni. Nadamu iki, Mas. Gambiangan biasa Mas. Biasa Mas. Ora usah sing biasa to Mas. Iku mare kleru lho. Oh, berarti kae sing mari. Yo mare Biasa Mas. Sewu kutho wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Alah. Nadamu iki lho. Lah iya. Nah, Suara telu jare. suara telu. Sewu kutho wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Terus. Nanging kabeh padha ra ngerteni. Lah, Enak jane. Lungamu ning ngendi? Weh angel. Bang, tak kok dadi ngono kuwi lho. waduh. Adar wujude. Acul kumprung. Adar wujude. Kacange. Nyapa kok iso? Pun anu badar sejatine wujud. Lah apa kok wadul karo Enek sinden di kelontok ndase. Lah kowe yo ngono. Lah kowe nadane ora pas karo liyane ae. Wis nyanyi ngembang. Awakmu ki lho nyanyimu piye? Aku kadung aku wedok ning Pak Kartono malah mbok klothok. Lah kuwi kan jenenge rambutan. Mas. Didoke nek, doke. Yo, doke Mas. Iki nyet. Aduh. Ya ngono kuwi, ya bener. Iya terus. Sinten ngaten iki sinten? Ya bener ngono kuwi terus. Ayo, doke. Yo, lah. Aku dosa. Nyapa kok dosa?
Kleru dipasang sing apik. Iki padha ndongane bener. Lah, ini kayak brimob. Tak masuk. Saya adalah komandan Klepon. Peleton masuk. Pasukan masuk dalam barisan. Loh. Bener konmu. Lah kok sik ora ngono kuwi kok bener. Biasane kobong. Mah baleni. Biasane pripun? Baleni pokoke baleni. Ayo, dok. Saya adalah komandan Klepon. Peleton. Pasukan masuk dalam basiran. Nah, ini sing bener. Ya. Lalu deh. Mas. Dalange apa lo? Sepelane ora padha mosok diseneni. Nani, iki ra padha dipotong masamu. Niki kan mon, sinden riyen mon, wonten pamundutan apa mboten? Monggo. Enten. Monggo. Ngeten, Mas Percil. Nggih. Niki dawuh saking panjenengane Mas Kartono. Oh, nggih. Iki spesial kagem kadang kinasih SH Trate cabang Lamongan. Ngersakaken gending rengu kalih sambel kemangi. Nggih. Sederek kula. Nggih. Monggo. Nggih lak sambel kemangi wonten Probo aman niku. Nggih, pun Rengu nggih, sekeco niki. Niki panjenenganipun Kang Mas Harto SPD. Oh, nggih. Niki beliau ketua cabang PSHT Kabupaten Oh, Lamongan. mriki. Nggih. Lenggah rawuh. Nggih. Kepareng badhe minggah. Wonten Panjenengan Kang Mas Arturi. Monggo mriki Kang Mas Harto. Dipun derekaken kalian panjenenganipun Mas Kartono. Oh, ngoten nggih. Nggih. Sobul bet. Nggih. Monggo. Kang Mas Harto, Kang Mas Kartono, monggo kepareng pinarak pepanggungan. Monggo. Bapak Kartono. Alhamdulillah. Alhamdulillah rezeki wisan muga. Ayo disusul dulur. Mikir Kang Mas. Monggo. Loh, anu jenengan matur sekedhik. Matur menapa monggo. Paring dawuh Kang Mas Harto monggo. Mumpung menika pinanggih. Nggih, pinanggih kalian warga masyarakat. Nggih. Sugeng dalu Kang Mas Harto nggih, monggo sak keparing Mas Kartono nggih radi nengah. Mas Kartono. Nggih, kula mriki mawon mangke kebaan ta mriku. Ngoten. Nggih. Nuwun sewu. Pak Medot nggih. Nggih, leres. Monggo. Medot Sudar. Medot palapan. Naminipun ingkang leres Bambang, Pak. Lah nggih. Bambang. Maksudipun Bambang Sumedot. Oh, tak kira Bambang Cakil. Awakmu senenganmu Kon ngerek ya. Nggih, dawuh Kang Mas. Nggih, dawuh napa nuwun Kang Mas Harto monggo. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu. Nggih. Mas Percil niki kula kangen derek kula, Mas Lentem. Oke, Mas Lentem. Nggih, leres. Nggih. Nek Mas Hengki nggih rada kangen jane. Oke, angel niku menuju sekel luput terus ngunu niku misale. Dalam ngaturaken mangawi bagya kalian Mas Kartono. Nggih. Mugi-mugi pakraran talu menika saged barokah sedaya. Amin. Mekaten mawon. Oh, ngaten. Nggih. Nembang badhe nembang, Bapak? Boten, Mas. nembang Joget. Boten. Nembang. Boten. Paring dawuh mawon, request ki mawon. Nggih, request saken menapa? Lagune napa pun? Monggo Mas Kartono menapa ngersaken. Nyuwun lagu napa ibu-ibu? Oh, ibu-ibu. Oh, manute ibu. Oh, manute ibu. Ya bener to. Piyayi kakung kuwi manute karo ibu-ibu. Salah, kowe wedi. Nggih, oh ngaten. Nggih. Jenengan anu kula sekali wektu tikang dinten. Kesuwen tanggapane bengi iki kaya 3 dina. Tambah kanan wayangane. Barong dina kas.
Monggo kula nyembahake Mas Kartono. Ngoten. Oh, ngaten. Mbake sampun. Nggih. Sampun. Mas Kartono. Matur nuwun, matur nuwun. Requestipun Bapak Kartono. Nggih. Tembangipun menapa? Sebotol minuman. Ngawur lagune iki lho. Lah iya kuwi lho. Oh alah. Gara-gara sebotol. Wis ta. Kowe iki kuwi lagu apa kowe iki apa? Nggih, sun. Nggih. Sun. Nggih, sembah nuwun Mas Kartono. Matur nuwun. Sak percil. Dalam. Beliau Mas Kartono menika Matur nuwun, Mas. 7 bersaudara. Oh ngoten. Nggih. Engkang pembayun, Nggih. pembarep almarhum Bapak Kaslim Wahyudi. Oh, nggih. Nomor kalih Bapak Nurdi. Bapak Nurdi. Nggih. Nomor 3. Pensiunan Angkatan Udara. Oh. Nomor 3 Ibu Hajah Astuti. Nggih. Nomor sekawan Ibu Suweni Indarti. Oh nggih, Ibu Suweni. Gangsal. Gangsal. Menika panjenenganipun Bapak Kastamaji. Nggih. Lah nomor 6 beliau ini Pak Kartono. Oh, Pak Kartono. Ingkang ngasta wonten pelayaran. Nggih, pelayaran niku. Lah uragelipun Ragil. asma panjenenganipun Mas Heri Wahyudi. Beliau ngastanipun wonten Pertamina. Wong ngoten. Niki sing wayangan pundi mawon? Sing sampun wayangan. Nembe Pak Kartono. Berarti tesik gangsal. Kok dicik 5. Nggih. Monggo nderek pun aturi menika ugi wonten pundutan. Oke, monggo dipun anu. Seruning. Seruning Mustika Tuban niku. Nggih, Seruning Mustika Tuban. Endro niku. Lah pun monggo menika pundutan saking kalau mau Roko Mas Sudarto sekeluarga. Saking anu nggih. Joto. Nggih, Mas Sudarto. Utawi pun aturi anu kalau mau sambel kemang ini pun. Oh, nggih. Niki mau pamundutane napa? Seruning Mustika Tuban to? Nggih. Nggih, aku tau rono, Mas. Alah. Endi omek Seruning? Ora labuh tresno kuwi to, Le. Lan Sabeyopati lho. Lah iya kuwi. Niki lagune napa riyen? Sebotol minuman. Oh, sebotol minuman. Permintaan dari Bapak Kartono. Terus Ketoke lagune gara-gara sebotol minuman tapi isine apik. Oh iya. Iya. Iki assalamualaikum napa le, Pak? Pak, napa niku? Niku melih. mengke gampil. Lanjutke sih. Tak menawi diwaos riyen ngono. Jenengan waos riyen, Mas. Pun mangke gampil. Nika ugi wonten pundutan saking Bapak Wasiadi. Ploso Lebak. Menika ngersakaken alangga mangenteni anggitanipun swargi Bapak. Oh, nggih. Mengke tak aturke ning goro-goro saged. Nggih. Sembah nuwun. Jan suramum pokoke. Mboten umum niki semangat sedaya penontone nggih sae. Luar biasa. Tetep komplit ngantos mangke paripurna. Nggih, siap insyaallah. Mas Percil matur nuwun nggih. Nggih. Sampeyan yo ngono lho. Lah napa? Oh yo terus kancane di oke. Walah, kula niku pokoke niki untung kula mboten beto melih niki wau. Kula niku saestu kali jenengan niku mboten balung rine kula niku. Pokoke terima kasih nggih. Kripik edang gondong telo sithik edang waton rata biladah sepur dilatang boleh kita peluang mandi biladah pun pacang boleh kita purpak mandi. Wong sing kentekan abot lho lek ngomongan kuwi lho. Wis sapa ora to, Heng? Ngomong. Mas Enggi. Nggih. Pripun? Ajangi. Ndongake nggih. Kula mboten saged matur napa-napa. Lah kok malah koyo Sik ta. Lah terus. Lah kuwi mau iso kok iso. Saged namung nderek ndedonga. Lah ngono. Mugi-mugi Bapak Kartono sakeluarga tansah pinaringan bagas kewarasan. Pinaringan rejeki ingkang barokah slamet fid dunya wal akhirat Allahumma amin. Lan ingkang dipun kitanaken saged dados lare ingkang soleh piguna tumrap bangsa agama lan negara. Nggih. Sembah nuwun. Kula nggih semanten ugi mugi jenengan sehat terus. Amin. Lancar. Amin. Wayangane laris, tanggapane iso saulan swidak. Pak, saulan itu 30 dina lho, Pak. Ora apa-apa wan bengi. Oh, jane kok swidak iki sing wae ndonga sing dhawur pisan. mangke umpami kula longgar mangke anu sowan ngilen anu Siap. Kula ning ndi? yo ning daerah kene Rembang kulon. Rembang kene klentem lho. Kok rumah aku. Mbak Proborini. Mbak Probo. Matur nuwun. Sami-sami Pak De, nggih. Sik toko terus Pak De iki terus piye lho? Lah nggih lak jenenge nggih lagu ta Pak De, kula anake sapa? Lah pripun napa?
Nggih, Pakde. Nggih. Sembah nuwun sanget nggih. Terutama Mas Percil saestu terima kasih sekali. Nggih, sami-sami. Jenengan luar biasa nggih. Mugi-mugi sanes wedal mangke kepanggih melih macange. Amin. Amin. Monggo nderaken. Nggih. Ngaten sawetawis nggih. Ayo, Duk, nutuke lakone dhisik. Ya, engko tak dadi tukang ingkang sinuwun ya, Mak. Ya, engko tak dadi duka, Duk. Siap lamun ing kalam yen ablar pandang cara tinon. Tinon lir kakunang surang sorot wetan.